Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih neng channel kulur. Iki mau nggonku wis jam setengah sanga waktune ngirim sarapan yang baik. Rutinitas ben kesok iki. Monggo disimak. Iki lur, ora sampe rapopo. Nontone. Kontrate kontrate iki wong jangan terong kok diharap OTW nggone bae nyapa bae wong saiki ya delokan kok muga-muga sehat. Iki wis teko nggone mbahku. Ki arep mlebu iki. Kekne sarapan. Dene apa iki? Oleh berkat. Kok diler? Kita ini kayak, ah ini kalau rautin ini ngomong. Iya. Wes sarapan
teri kae cek dei bengi kae jepri kae kek rasuwi ngono di teri endah endah ya nggone cahya mitoni denger ngono kae aku ora mangan yang iwak sak plastik kek rawon. Oh layak kaya di kayak iya anak yatim lah. Wah anak-anak cilik-cilik kan. Mae cah cah ya. Oh, kaya cah cilik kae. Ya si piton iki dek iku. Mangan bocah-bocah cilik-cilik. Bocah cilik oh, kae. Okay. Wis lur, sak meneh iki wis. Wis teko kabeh. Wis teko muni mbahku. Gak kemar ngelar sego urung pan. Ki urung sarapan. Urung sarapan. Arek sarapan ku nyidukku. Ya wis lur, video ini.